gonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip nira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang saknyata iku sifat kang minulya Kapatani sing giat gonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip pira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang sanyata iku sifat kang minulya Bapakane sing giat gonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip nira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang sanyata iku sifat kang minulya wulang sunu kinarya wis kang sinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu ing pitutur kang muni tulis sapa baya tanarsa ujar ing ujaring sun puniki tan burung kasurang-surang wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu donya kera tan wurung mangke bilahi tembe mati matine sira neraka wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu lamun sira mengkung lakoni pitutur kang muni ing layang mesti becik ing tembene bakti
sedaya badhe miterang ingong siswa sedaya badhe miterang lair bajang manuting wedaling dinten lair bajang manuting wedaling dinten ya sira samangke ingsun jarwani iya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti ngong siswa sedaya badhe miterang ngong siswa sedaya badhe miterang lahir bajang manuting wedaling dinten lahir bajang manuting wedaling dinten iya sira samangke ingsun jarwani iya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti acarana yen sepo asal wong patut jarana yen sepo asal wong patut terwili yen sapa asal wong prigel terwili yen sapa asal wong prigel terwili yen asal anengke anak terwili yen asal anengke anak gedhong-gedhong sapa sugih raja brana sodong gedhong sapa sugih raja brana ngong siswa sedaya badhe miterang ngong siswa sedaya badhe miterang lahir bajang manuting wedaling dinten lahir bajang manuting wedaling dinten iya sira samangke ingsun jarwani iya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi ape sang punggal tunggak tanpa semi lumbung gumuling semi lumbung gumuling utawa segara waringin Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok
totoaken lare lare jalu estri lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi. Ayo ayo para kanca la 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 Kinastiti lan waspada se aja ler barang karya la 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 merdeka witing guna lan utama se ayo ayo para kanca la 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 Kinastiti lan waspada untuk hidupnya tanaman satu panas dua udara tiga air empat makanan keluarnya buah-buahan yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan program KB podo gatekno pembangunan kudu nyoto panca usaha iku alatnya kabeh iku kanthi makarya yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan yang mengandung vitamin B daging lembu ginjal hati kacang hijau dengan tempe katul tepung beras merah yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan nawaitu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris rotine roti
bandos jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum nawaitu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris roti rotine roti bandos jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum mawetu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris roti rotine roti bandos jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum nawaitu minal witri godhog wedang